Lata menika putrinipun Bapa Pujiatmaka dalah ibu Sehutami ijil saking tepas wangi ngagem busana pinanganten putri. Pengantin putri jalan pelan-pelan diikuti kedua orang tua dan diikuti yang membawa kembar maya. Lata menika risang pinanganten putri yang sampun jengkar saking sasana busana. Pinanganten putri kang selisih 5 ayu Fiona Intan Puja Wisma Sarjana Teknik ijil saking tepas wangi ngagem busana pinanganten putri. Amayang binarujuk para kadang ruang semanding sajroning sasana rinengga padha kapiwada. Para kapiwada ketapakaken busana pindha keraton. Pramila boten mongkal menawi kathah ingkang sami tabuh pamitanku. Lampahnya luruh harujit semune daya-daya enggalon dumugia menika pinanganten kakung yang selisih Mas Bagus Laude Hadi Usman Malvina SD. Para kapiwada betapa kagem busana pindha keraton pramila boten mongkal menawi kathah ingkang sami tabuh pamitanku. Lampahnya pinanganten putri luruh harujit semune daya-daya enggalo pinanggihan kalian sang pinanganten kakung. Lata menika pinangan putri sampun jengkar saking sasana busana. Salajengipun para kapiwada ingkang sampun ngagem busana pindha kraton monggo dipun aturi nderekaken lampahipun adicara punika lan perlu pawinengan nggih mangke sak mantunipun pinanganten mlebet teng Baliyoho dumateng para kadang kinasih para tamu undangan sekalian kedah jumeneng nggih. Atau sekali lagi kami beritahukan kepada para tamu undangan, para siluman biodo, nanti prosesi pengantin putra masuk ke terop harap semua berdiri ya, merupakan rasa menghormati atas hadirnya pengantin putra beserta keluarga. Mas operator ganti kebuk dulu. Pengantin putra jalan pelan-pelan. Wis dong kabuang jane mongso kala dumateng modelan pangwane Gusti Kamurti Gumanti. Yen ana sira wonten iki Gusti Kang Asipat Jatu Dewa Wanita ingkang samedya anepi diberi kesah. Kanthi alat ya mesti dene para putra kang diwiwiti. Sarta apel Sudarjo kulat edi Ibrahim Budaya Luhur. Budaya teges budi lan daya ingkang turut saking saking manah.
Sekar Mayang kang sampun rinakit dening para pujangga wonten tanah Jawi. Kuwi agung dipang-papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pancer. Wasarya loro cacahe minangka lambang srengenge lan rembulan. Semiran daru pirat godhong mega rumembi bintang lintang minangka kembang oyote bayu. Sesampunipun ibu ingkang pangrambusana wanidakaken amandu adicara liru Sekar Mayang, salajengipun pinanganten saringgit andhakaken adicara balangan. Maju dikit. Saya hitung ya. Di apa dibalangkannya bahasa Indonesianya apa Mas? Dilempar. Maklum saya orang Jawa. Dilempar secara bersama ditujukan ke ulu hati ya. Ya. Ulu hati sama lempar ke ulu hati. Ulu hati. 1, 2,